Come on.
wayang ingkang sasangka kumanyar panggen tanpa siring mas mas muruping langit awi kena mastu romo sidem awi kena mastu silat mergi wang jagat karono silam tondo kawis sisaning bisono sono sinawong lang lopis temas listantun lampai jinan turut tutur katilo tulo tulat melat deng barat dio minur sitong opo mepram niskoro karono dio tim yang jaman buru pinar ditameng lalut omang kata kapasan aning gubito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo aning gini garam tinting kakai kuati doso purwo iko marang sawi jadi luwih doso sepulu purwo marang wibitan nadian kata ditaing jawut yang ngasonggo bertolo kaungulah ini ngakoso kata negara yang samyang gonor aras nanging datan kadi gino piting dalu manggi hanenggi kumelaring brot jeng doro wati yeng doro ko yeng jenggolo manik apan sokenar pambukane kondo saratri manggi kolono negara yang doro wati negara yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo dasar negara gede obore padang jagati duwuru kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta wusarane ngadil projing Dorowati menang ngrucapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanoto prabu sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Hari Murti ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Sang Danardana ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Giwang Katun nalendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman risajuga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara yaya Sang Giwang Bathara Wisnu Angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari pepanggenggeng pasibaning para wadyabala miwah para kawula megambir melabar yaya samudra datan putepi miwat datan kantun anung-anung tungling projing Dorowati ingin sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangan kadang noto satu ringgar beruji sinopati kegeduk tetanggulan yang gewo kekasih Raden Setyaki singo mulang joyo bimo kunring tambak yudo yuyu dono satu sekti kalintang jayaning perang tinatah mendar jiro menter tinumbak bengkung sinuduk butung menggerakkan sang nindyo mantri mengobar saning projo pepatih Dorowati lenggah wonten ing kepatian widoro kandang regyanopatih Udawa ya sang kresneng koro
Bing-bing geng hander melabar sanggaring pulau naiko samyong gantung pasisiran jejel riol rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan boslo palang ini katingal didem jinemat daning pasiwakan negaring durwati naden kegodongan tangobah samirono datan wambah naliko semanten dadak sakolo katingal rawi punoto agung ing manduro sumawono brah moning sukolimo begawan turno riwesnya minggah datuloyo jolong gajah jarak lawan sang bumi noto parandiri tasik katingal didem madaning pasiwakan negaring durwati Dupi melot rawi puning yang roko Sigro Amurwani pangandikan sanoteng doroko Dati aku mangulun jing pangandikan yang dereng kababaring lesan Oh,
sretenon ning pase waka maneka warna witang udyana miyang pancra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata ong ana para prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwa sisiring dadi wembo kekandamre mi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar ngas ong ong niwang sukmono madine luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubathara kakang pati udawa ora liwat prayogatno nggonira kakang pati udawa sowan ngabiyantara ning ngarsaning sun lan tatanan para wadya bala punggawa lan ayaka aja ana ingkang padha saur manuk
jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan Kakang Patih Udawa. Lho, diweci. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Namung dhelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Kunjuk kersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati. Kakang Patih Udawa, ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ana liwat prayoga nunggu ndurung adhep ngarsane ingsun. Sampun boten kirang mriyogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweci sembahan kula. Nun mangke Bapa Penemban. Sarawipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penembaning Saka Lima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Saka Lima. Gandhok mleguduk swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun nggih nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung pasganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ing Saka Lima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kulo cadong tangan kulo kekalih kulo kalau ngakan wening lungoyo saya itu anda dosakan cahya nur cahya daging raka yuwanan buatan langkung ngasih cakno anggen jengan di kolengga Bapa Penemban Durna. Oh inggih samun buatan kirang rayu kipis wani pun ingkong Bapa ing Saka Lima montering datu yang negari Dwarawati dinten sak mangke menikong ger Koko Prabu salamu maduko kanjeng Koko Prabu kulo ngaturakan karah harjan terdak paduko wonten projeng Dwarawati Koko Prabu Bolo Dewo. Jagat wasisan yang ubur turu wayak turu jagat yo Kresna selamat sewaning pun kakang niring sambi kolo oneng negoring Dwarawati tan sapi noing aning kawi dadan mau ngeparang opun kakang ngaturake salam takliming pun kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu ing Dwarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu kulo cancang pucaing weni dumawaing wijang urma keting werdaya saya itu anda dosakan cahaya nur cahaya daging raka yuwanan mboten langkung kasih cakno anggen jengan dikulenggah wontering perut jeng Dwarawati Yayi Prabu Dwarawati kok nyawis ora kurang kepenak praptaning pun ngakang wontering perut jeng Dwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten saya itu anda dosakan gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Dwarawati krono rawuh paduka Bapa Penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Dwarawati Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan Bapa Penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing Bapa Penemban Durna Koko Prabu yayi wonten timbalan bale-bale menopo yang to praptaning pun kakang ono ing projeng Dwarawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawing Begawan Durna kuwi ora nanging pancen sowaning pun kakang ono ing projeng Dwarawati bebarengan kalawan Bapa Penemban Durna budhal saka negara Ngastina. Menawi ngaten bidhal saking negari Ngastina ya pancen mengkono lajeng wigatosipun menopo Koko Prabu Kresna babakan perkara wigati dimen Bapa Penemban Durna ingkang ngunjuk atur ngersaning Yayi Prabu Dwarawati sabab pun kakang minangka dadi saksi tomo bakal pengantikaning Yayi Prabu ingkang tinampa kelawan pun kakang lan pun kakang wis nyara widhekake sarta wis prasaja lamun Bapa Penemban Durna bakal ngunjuk atur ngersaning Yayi Prabu Kresna wiwit purwa madolan musanane dene pun kakang mung kari nekseni marang pengantikaning Bapa Penemban ing Saka Lima mula yayi dina samangku bakal ana atur saka Bapa Penemban Durna ingkang kunjung ngersani Yayi Prabu Dwarawati. Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacelu raos sing batosipun ingkang rayipun Dwarawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten Bapa Penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapa Penemban rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Oh, lole.
kentos malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wono dadi alas alas dadi wono lu ini kan menawih sama dipun parangkakan mujuat ke sobat duka anak Prabing Dorowati namung semanten no badan nyuni di malilah paduka anak Prabu keparang paduka bopo arah dimingset angin kulo badi soman ngapian tol ngerso paduka samun ngantos dunol dungkap angin paduka badi anampi dateng atur ibu dengan bopo yang suka limo kulo semanggaken bopo penemban durno puro bawa sesuatu nasto paduka bopo penemban durno yang suka limo oh iya iya matur nuwun ger matur sembah nuwun tanpa bapindan hancra hinggang Positorum kasilring samirono mri sekar gadung oh ngas gandanyo Maweh raras retnaning driya Gengel, istri pun semua ni pun dengan bapa yang suka limo. Kekandetan kerana anak Prabu Baladewa menikah, bukan sange pikat sange pun dengan bapa piambak. Namun dapur dipunutus dengan anak Prabu Duryudana. Lo, dipunutus dengan Nyai Prabu Ngestina. Iye kasinggan mengatakan, dan mungkin datos neng kamu ningan. Bila sampun kondang kapioro, jagat nikau bersasat keberbekan datang, ngumandangi pun Garin Dorowati. Menika-menika mboten saged kejawi namung ujaring angkatah sami nyebataken bilih negari Ndorowati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gondo Arum saengga kathah para raja Narpati para satriya para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau bapa penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten saged kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanudya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut tambah ing kathah sami nyebataken bilih Nalindring Dorowati dinten sak mangke menika kagungan putra inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrontawati. Kula nuwun mapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Ubanara. Bapa Wrenban, apan kepara saestu? Bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrontawati, monggo nyatanipun leres pangandika paduka. Titik kelenggan sak mangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Narpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula. Winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok, cocok. Cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sabab sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapanduk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapanduk curigeng asmara. Inggih menika kapilut katresnan kanipun ingkang putra Dewi Wrontawati. Nah.
Tumun tenan Prabu Duryudana menika utusan dhateng Bapak ing Sukalima supados wonten ing negari Ndrawati ingkang wigati angebon-bon ing jangan jejawah sonten. Kula menika dados wakilipun anak Prabu Duryudana. Anglamar nedhi amboyong dhateng putra putri paduka inggih menika pun Dewi Warantawati badhe kadhaopaken kalian Semana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening ingkang Bapak Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawu. Kejaba Bapak Penembahan Durna. Ingkang pinasaran bab kelakon lan lorane Warantawati binoyong marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasaran Purbawasisa lawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Warantawati kelakon kadhaopake lawan Lesmana Mandrakumara sebab pitukaning Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange werda Yai Prabu Kresna. Mula yen to pun kakang menika dadi saksi tama bakal aturing Bapak Penembahan Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati. Iki mengko siadi ora bakal kabutan maring akeh majamu Warantawati bakal didhawuh kelawan Sri Semana Mandrakumara. Kresna kula nten paring adhawuh. Ngeling ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake swijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yayi Prabu Kresna nglilakno putramu Warantawati bakal binoyong marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadhaopake lan Semana Mandrakumara. Yen to kateman kaya ngomongkono iki mengko kelakon. Yayi, Siadi bakal nambak susah penggalih Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggalih Yayi Prabu Ngastina. Sebab solah bawan Lesmana ingkang nandang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yayi Prabu Duryudana dhewe nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandrakumara ingkang persasat. Aduh kaya dene wis koncatan akal ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar solah bawane kaya wong edan solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksana nasmaning pun kagang reksana nasmaning kadamu werdaing mandura srana siadi maring akeh atmajamu Warantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina sebab yen iki nganti gagal pun kakang ora kelakon boyong Warantawati marang negara Ngastina apa ora teges pun kakang kuwi memirang lawan asmaning pun kakang dhewe mongko pun kakang wis saguh bakal ndhaopake Semana Mandrakumara antuk putramu Warantawati. Ah mangga nggih Pratri menggalih. Mesaken ingkang ngeroko anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten nesanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki sagedipun temtokaken Warantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing Sukalima lawan ingkang ngeroko ing Mandura. Mari paduka anak Prabu mriku ngesaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni, Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh. Menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari? Monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah? Mangke para sata kula ing sagam bedah negari menika kapi susukan paduka anak Prabu Ndrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Warantawati. Oh, mangga to, Nger. Mesaken dhateng ke Bapak ing Sukalima. Mesaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werku anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangka nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun. Kula aturi paring dawuh mangga. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Warantawati dhateng Lesmana Mandrakumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban. Kula wonten maring adhawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mula kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan.
mergi menapa? Tiang alam pai katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih, menika mboten badhe sae kedadosanipun. Ngibaratipun tiang keplok menika kedah asta kalih. Ingkang kakung nggadahi raos tresna, ingkang putri nggadahi raos tresna. Menika tumrap kula menika mangke menawi dipun pola kramakaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan mboten badhe mandeg wonten ing margi Bapak Penemban. Leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek mboten tangan kalih umpama ing tangan siji neng sirahe kancane rak menika namipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula. Lesmana lan pun Rontowati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten. Menapa anak kula Rontowati nate sak pejagung ngenan Lesmana? Lah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Tresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan. Inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapak Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin inggih contohipun kula nggih kula menika lan ibunipun satama menika wiwitanipun inggih mboten tresna nah nyatanipun saya dangu kula saya kerep saba gedhokan tumeni ketukulan rasa tresna nuwun sewu lho menika antasipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna menapa malih menawi tiang kalian tiang mereka lunun sewu kula wangeni pitung dinten kemawon menawi srawong saben dinten pendak-pendak kepethuk pendak-pendak sak pejagong pendak-pendak omong-omongan toh menika saged njajaki dateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna menika mangke menawi Rontowati kaboyo wonten negaring stina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken ning disrawongke dhisik karo Lesmana Mandrakumara disrawongke supaya bendina ketemu bendina iso omong-omongan bendina iso sak pejagong menika mangke menawi dangu sangsaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhaupke lho menika mboten sae menika mboten sae inggih mengkaten Bapak Penemban inggih mangke menawi sampun sami tresnanipun ning badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono amargi kala wau sampun paring dawuh Lesmana menika tasih Joko. Rontowati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngejamaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngejamaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kulatri paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Dados tunggal kan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih. Lajeng ketukulan rasa tresna kalian Lesmana Mandrakumara. Kula ing badhe ngathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Duno kok kados mekaten mengetinganipun. Oh, wong niki sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngater menika Bapak Duno damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Rontowati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Rontowati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Rontowati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Rontowati. Menawi Rontowati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Rontowati anak kula menika mboten purun dipundhaupaken lan Lesmana, nyuwun mangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Rontowati mergi kula kuwatos. Menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wiswa kalian Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa oh.
Narindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya ungung. Kurta kura rek agiri kiri. Ronanggono magawya gelari rawang-wang. Sidem tanono ingkang sami nyabuwu sami midhangetaken pangandikanipun nata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan lan dadosaken tidhem dhumateng pasawakan negari Ndorowati nalika semanten datan mubah datan musik nata ing Ndoroko nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyar pinangka wardu kanyut ujar wegantin wardu jan wangsa nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping murika sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana pancen suwara kang gajah medho saka mandilan kejawi namung suwanipun utusanipun ki ora petruk kanthong bolong saking karang tumaritis nengge ingkang raka ki ora garing wiwah ingkang rayi ki ora bagong ingkang mantun minggah datulaya nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangana karya kagiat kang samya mulat Oh,
Soko Prabu. Diringantos purnanggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan ponokawan Pandhawa. Lho la iya la iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Durawati iki gati napa? Mesthine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Prajing Durawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa Syadi tau tate nampa pangudanging ponokawan. Ora ketang mung sedhi lho. Iki uga abdi Durawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal ana apa wigatine? Kaka Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Yo Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para ponokawan sowan ana Prajing Durawati? Ponokawan Bagong sawise satata padha kanthi harjo sak praptamu ponokawan Bagong nun amit pasang kaliman tabe tinebena ing laduni dumawaing tawang-tawang sinuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggu. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garang niku nembe kena penyakit gejala bisu. Lho, Garang kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetet mengke ndak malah ngeling semi. Niki sek dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ping pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Aji loka nek nganti gagap, wah ngisin-isin ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Nune nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong kowe padha rajo sak praptamu, Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan ning Prajing Durawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering sambikala. Bekti kula konjuk Penemban. Oh, iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Garing kowe padha rajo sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng nering sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh, tak tampa lho kae. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana, dayanana. Ras raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesone aku lunga ora sampe lureng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong padha rajo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Garing padha rajo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kula keparang kula ngaturaken sem sem sem. Semut. Semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula konjo. Yo tak tampa. Yo ditambake Garing. Nggih. Kuwi ponokawan wigati nek wanci gegojekan. Mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh.
ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tombo. Bagong Bodorarjo sak praptamu. Mangetenipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayukakno Bagong. Nun nggih. Garing Bodorarjo wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo, garing prayukakno. Nun. Inggih sendika. Nah, rada-rada ngono kok ndak gagap. Puno kawan Bagong Bodorarjo sak praptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Iya Bagong. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jiman paripen dayana ning kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widoro Kandang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widoro Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melancar? Orang ece tau gang? Garing sing nerimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembahun. Nah, iwan lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Klerwe kok mempeng. Apa orang kaya biasanya tebah kok lebah? Lebah ngentuh batukmu ki apa? Ya ora nesu. Ha kowe kan kakang wis rasamu. Rasamu. Sesuk tak setelikake cangkeme. Yo rasamu. Nangis meneh. Anggerane kok tebas itu sekolah binung teling ron kelopo apuran tambah bila wanita lepan kulan geng kulo munjah atau ngesopan duko sang noto Prabu Sri Bathara Kresna. Ternyata ini pun kulo menikah namung kawula alit. Ternyata ini pun kulo menikah namung piantun ngandap papan ini pun. Iya milo tiranging toto kerami kiranging ngunggah-ungguh kulo nyuwun sun sumunturing samudra pangaksami. Dhewek iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing grenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa grenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura. Apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk Kantong Bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk Kantong Bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinu. Lho, duta kongkonan penglawung Raja Pati. Sapa tekaning Pati? Weh, mboten ding. Basa sastra iki angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bile sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika saket sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Loh, Petruk lara, Bagong. Nggih, sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Loh, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tating udang Baladewa.
ning anti petruk loro. Kowe ora lak, ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Pramendra. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong petrolane kok wujane apa sinetra bare koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar iki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tarungoke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata, wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Itu nanane mau-mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge kok? Semprong. Semprong diobong terus ditonton nganggo semprong niku jarene mboten nonton penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku mbek mboten Petruk ya waras. Di tes air kencinge niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokok ora bantre ora jamak-jamak to. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha iki jane lara apa to, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to, nggih. Ha panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lengo klentik wer-wer terus kula dalai tempe pletik-pletik-pletik lho, Tok. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngenten niku. Ha. Sawijining dina Petruk menika gelem. Gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih.
Truk, ah mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Ajane nekat. Ayo ta, Reng. Madan. Jebula pek Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe ngapa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon mbangun jembatan bangun candi Sabto Arga. Bangun candi Sabto Arga. Sampeyan ngendika oleh Petro to? Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpangke tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngonten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning Pandhita menika kaya Wikresna temameng drancang sita tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh. Suwi iki. Wis yah mene. Dar limbukan jam pira iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka, Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodoh. Kira ya men. Aku arep muleh aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Petro. Aku arep muleh ta, Petro. Saiki muleh aten jurang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku, Kang. Bapa penemban lajeng wangsul. Balya. Ah, kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondanging jagat kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prontowati. Ah, Prontowati. Lah niku sing digayuh kali Petro Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petro kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petro. Wong Petro iki kere-kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandheng mbangane Petro niku mati mergo lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandhianipun Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng
netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasisa karo Petruk Kantong Bolong. Bet Gong sisan gawe. Nek kowe labu aku ya labu tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, orang aku tau tate janji amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean orang ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula atri sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa ta Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki batang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk Luwung Bagong mati teneng Ndarawati kula lakoni legane atiku. Setyaki, wonten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rontowati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku kuwi mareng ngejak sekap wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekap. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho. Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapura rancang ning arepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Oh, tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rontowati. Ha iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok kok arep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dati alas-alas dati wana Bagong weh berkencang pak papong kali cude sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Trada barang dinggo ngene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna anu aduh sori sinuwun Lesmana wong kendhir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kendhir ki sebabe apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mung di anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kentir. Mula nek sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki sinuwun Ndarawati bakal tegel kesnampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati,
Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrontopati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Wrontopati dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis to kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggre weruh, terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap, siap. Ha, ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi tayan? Wah, metu sapa? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Nesu iki. Kepiye aku lu Durna wis dadi e? Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrontowati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng. Upama piye? Upama Prabu Baladewa iki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petra. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Ya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan terus kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeleprak bathukmu iki kok ya. Ayo radong kok ya. Ora arep ngerti kok ya. Sing arep nglamar iki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe mungsuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kowe nata Mandura Prabu Baladewa, melu-melu aku tandinge iblis lanat cangkeme sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandiki Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh. Tak kandhake Petruk kok yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Ha iki muni, hei, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa ngono sapa? Sing arep musuh Baladewa ngono sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok mengno nangis. Titi-titi nangis, titi nanggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gawes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadetean? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo neter kadetean sampeyan pasane bareng boyong Wrontowati. Wrontowati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrontowati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek kowe ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kon sampean mboten sami mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njopo? Ah, metu njopo? Lho, ngopo nek njopo? Aduh, piye kuwi, piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njopo ora gelem ana metu dero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Kowe ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padange ora
Pokoke Wrantawati raup prano kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gereng-gereng. Wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya lan alon metu kok dipaksa. Ya reng, ayo. Aku ya lan alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha bodalana ning nggih ngertaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing sepuluh gojo gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong nun engko nek durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh reng Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Wis sakarepmu arep wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake itu? Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Mlo. Ayo ora isa. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke. Apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ra sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Ning. Iki nek ra sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gawe wis. Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya, iya. Nek ora tak gusahi ndak mung arep diomong wae anggere muni diomong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng, iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing mboten. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora satanan. Orang ketrucut e. Kene yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane lausipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki, wonten timbalan. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedhaton, lri ngestaken dawu. Sayektine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapa e? Jari arep metu isih ngadeg ning kono. Iki nek nggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha sepo. Lri ngestaken dawuh. Wonten ana pepaduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padhokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih.
isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sih nuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyun pamitun. Budhal kang padha sebo ingsun kundur kedhaton. Mbok menistaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarso kundur kedhaton. Jluk saking dampar ngeroki napit gambaran gading kadhangen sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sampe ngambil upacarane ing prabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandro kaya tansa katon ubayaning margo. Aku sing goleki karo kowe. Nek mbok ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti wisan-wisan mboyong lawan Dewi Rontowati. Ngerti yo Dewi Rontowati bakal didhawuhi dening ya kuwi anakku Resmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Rontowati
Kula kelangan Petruk, mula mbahane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role pono kawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati bapak sedih, lara mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbahane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu isa budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartamarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingkune ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartamarma. Nandhaki yen pancen kowe sewani karo Kartamarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartamarma candhak. Siramu tak jebleske lemah. Pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Dheke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartamarma. Aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadhane suasanane kudu suwo kok apa dadak ngenteni. Anane na a rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong nun. Aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartamarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebono pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong. Nun. Tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen kondangan aku ditukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wis alasan kok. Apa meneh ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, yen ngono-ngono aku ditukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Yo Bagong, nggih. Ki mak plethok. Kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ha kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mereka. Yo Bagong. Thank you.
Bakong kok kalah. Kowe iki derajat ing kadang nata lah kok dadi musuh Bakong kalah ki piye? Mboten Bakong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk unggung. Sajaipun Setyaki mboten mentolo nyumurpi Bakong dipun kroyok dening para soto Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bakong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bakong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Mbok Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kowe ya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartawarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Lo semanggaken. Terus sana kok maju dhisik. Haih, lekake yo mendang paripurna. Ndang rampung lo iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jebles-jebles. Lo semanggaken Bapa Mremban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh. Bagong merkono pepalangi Setyaki. Kuku karepe dhewe panas maning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, Duno. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncul teng sapa patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanging para soto Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine mriye niku? Jalarane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Dhewe Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kae Bagong yen ngono bala dewa ngewangi soto kula. Thank you.
ayo. Bagong. Nun. Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten wangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura. Mongko nggawa Kiai Nenggolo. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Koko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kiai Nenggolo. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Koko Prabu Ndorowati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna, nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampeyan. Sampeyan bener. Sampeyan niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodoh, kula ming kawula. Nek kula kira kula jeng dikroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku, niku tukul saka jiwa kasatria sampeyan. Yo, nggih. Ora usah wedi. Mungsu Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiji presane bahaya akeh. Isin kok Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning dituru Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Siliwon Ndarawati ora iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampun duwes. Siliwon Ndarawati crorot. Eneng apa Setyaki? Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai kayak selah-selahane angel mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat nggo sore. Wah guys nggo kendaraan ya bosok tekan kono-kono. Ayo karena ya wong seneng-seneng kaya gong ora wis ayo iki mulai ora sampe iki ora tanggung jawab nek mulai ditonton sih Ndara Bala Dewa karo terus iki le glut piye menang sapa ala dele kok aja-aja nggo gotho wis kuning. Kono Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah kowe to. Sinuwun Ndarawati iki wong arif, wong bijaksana kali. Diniati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka garba ruji Kyai Gada Wesi Kuning dasar pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Yes, Ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Wah, dalah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora pusti. Setyaki, Setyaki. Thank you.
sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Nagara Indrawati iki mau, kowe ra wis matur karo aku, kok Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal? Kowe nrajang wawaring nata Indrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gotoh Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo karuan mergo diajar diamuk harus diaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuk Setyaki nggo Gotoh Wesi Kuning. Setyaki, wonten imbalan. Karmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Wila caedan tenan kok. Bagong ngrene. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Durawati. Beres ngakurono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi ono perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan opo? Mbok iki sak ditanda tangani opo aku ya rondong. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Manggil mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebab e? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kursi ke santai wae, iki kok iki telonjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuri yen kula diajar Kartomarmo. Iya. Candhak Kartomarmo duncalke le Kartomarmo. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampeyan sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sayang sampeyan tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampeyan weruh niku kira-kira ati sampeyan pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijosoki Kartomarmo. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarmo. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapura to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki gadahi krekat lan karekat kados mengaten menika. Namunipun ra inggih nak memper to Koko Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon jotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng.
Gareng ini kadina ke meripatnya cekot. Sikisnya becek tangannya cekot itu nangis. Waduh, jaluk ngapura. Wah, santai reng. Dara Kresna ketrucut kok. Karena mulai wae aku kok. Bariki mulai, bariki. Ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala? Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya, wi. Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisang rembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kan panjenengan kan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur, wi. Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kan kula. Kakang Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndrawati senjata cakra. Menawi sakmenika ngaten mawon, Kakang Prabu kundur wonten negari Hastina, munjo atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndrawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit, Jayi. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya, Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur karo anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman, kita kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Eh, apa? Timbali Ndara Kresna. Lah iki ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teko-teko? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku le. Mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe baliyo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi ilang dek kapan ora sadar takon werna-werna. Merga aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun pirsa merga hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara, anggara iso tembung anggrek. Kasih iki cinta, cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omongo, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestokaken dawuh sinuwun.
ing kabeh wis katon Padang Kurawa wis klampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Garing lan Bagong ingkang diutus klawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendhung nggonmu ngrondani kana negara ing Ndorowati pagrana ingkang bibit aja nganti ana ingkang maraja saka Slosolan ing Garu. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kon kakang bakal nunggone ana Praja Ndorowati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Rontowati. Lho, nun ngestaken dawuh. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhaipun kakang garwa ruci. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasukan dumateng kita sedoyo. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Rabbi sohri sodri wa yasiri amri wal udara milisani yap kau kauli amma ba'du. Wonten ngarsanipun sesepuh asesepuh ingkang tuhu kinagbekten. Wonten ngarsanipun para tamu kakung saputri ingkang kawula hormati. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Gading Bapak Haji Sukirman sak jajaripun ingkang kawula hormati. Langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak dalang sak rumbungan inggih menika Bapak Ki Seno Nugroho ingkang bagya mulya. Ugi para pamirsa kadang wiranem ingkang boten kita sebataken setunggalipun ingkang kawula tresnani. Mugi kepareng kawula nyuwun dipalilah ngadeg wonten ngarsa bansami. Inggih awratipun kawula mundi jejeban saking panjenipun Bapak YB Suratno Ibu Sumini. Supados kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami menggah wigatosing atur kawula sakmangke. Ing mriki kawula nyuwun ugi gempil kamardikan pangandikan sak wetawis kawula panjenengan nembe wawan pangandikan mekaten. Satrinipun kita matur. Monggo kita dherekaken ngaturaken raos saka syukur. Alhamdulillah wonten ngarsa dalem Gusti ing magung. Inggih awit panjenengan telasan kula tansah pinaringan kesehatan keselamatan. Kesempatan saengga saged ngempal nyawiji wonten ing papan menika kanthi slamet nir ing samping kula. Angga sepisan kalau ayat asmanipun panjenipun Bapak YB Suratno Ibu Sumini sinaosa sampun radi randhat mekaten kepara sampun kasep ing mriki kawula ngaturaken sugeng rawuh dumateng para-para ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing papan menika ingkang boten kita saged kita sebataken setunggal lan setunggalipun. Angga kalihipun ing mriki kawula ngaturaken pamatur nuwun ingkang boten pepindhan. Inggih awit panyengkuyung pambiyantu sumbangsih dumateng tangga tepalih Magersari sanak sedherek para tamu ingkang sampun paring panyengkuyung. Inggih ngantos panjenipun Bapak YB Suratno Ibu Sumini kalaksanan nikahaken pun putra putripun Bapak YB Suratno Ibu Sumini ingkang sesilih Petriana Setyoningsih sarjana ikumuni kadhaup kalian panjenipun putra kakungipun Bapak Rafael Sarwono BSC Ibu Lilik Kartini BSC ingkang silih inggih menika Nicholas Jati putra kakungipun inggih menika Bapak Rafael Sarwono BSC ingkang kidalem wonten ing Magelang ingkang menika kanthi rasa syukur wonten ngasa dalem Gusti Agung ngantos ngawontenaken
pagelaran ringgit cucal sedalu nata sak mangkih ingkang badhe kabebir dening panjenenganipun pun Bapa Kidalang Seno Nugro saking Yogyakarta. Ingkang menika ugi kita mboten kesupen kita ngaturaken pamatur nuwun dumateng Bapa Dalang sak rombongan ingkang sampun kersa laksanakaken panyunipun pun Bapa YB Suratno inggih menika mangke beber ringgit sucal sedalu natas ngantos raos saka syukur wonten ngasa dalam Gusti Agung ugi inggih menika ngantos ngaturaken tasakuran ugi mboten kesupen nderek inggih menika tanggap warsa 1241 Hijriah. Ugi mriki kita anturaken pamartuwun ingkang boten pemindhan dumateng panjenipun pemerintah desa Desa Gading ingkang sampun paringi dipalilah. Ugi Kapolsek Playen ugi ingkang sampun paringi dipalilah ngantos kalaksananipun samangke inggih menika pagelaran ringgit cucal sedalu natas ing mapan wonten ing menika. Ingkang menika ing mriki Bapak YB Suratno Ibu Sumeni ugi kadang pisan Bapak Rafael Sarwono BSC Ibu Lilik Kartini mugi temanten sarimbit anggenipun sampun lestantun wilujeng nikah wonten ing Gereja Santo Yusuf Bandung inggih menika dinten Minggu sinarengan Suryo selangkung Agustus 2019. Ya mriki san melih monggo kita sareng-sareng njagi masalah keamanan lan ketertiban lingkungan murih para samukabesipun tasah lestantun wilujeng anggenipun mersani ringgit pacucal wonten ing papan menika. Kula kinten ngaten ing saged kita raken ugi mboten kesupen panjenipun Bapak YB Suratno Ibu Sumeni anggenipun ngaturaken samukawisipun saya menika papan palenggan sauga rampe suguh aruh keporo lawuh kirang pas kirang ngresepaken sarjining penggalih ing mriki kawula nyunagi samudra pangak sami. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang kula hormati murih samukawisipun tansah lestantun wilujeng mboten wonten alas dalem menapa wonten ing titik kalenggan menika monggo kita sareng-sareng dedonga wonten ngarsa dalem Gusti ing Agung miturut agami lan kapitadosan pepasih miki kiyambak-kiyambak murih purwa madya wasana tansah lestantun wilujeng mboten wonten alangan tunggal menapa kanthi lenggah ingkang satata dedonga kita dherekaken. Dhateng cekap matur nuwun sugeng mirsani ngantos paripurna sakmangipun tansah rahayu ingkang sami pinanggih wonten kirangipun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Aku takkan naikkan.
Lirus harto pawono teng rangutu sing karso terus sing karso miwati ning kanyut Sidatagung ing narmata teka tansah dadya